iki mumpung aku karo Petro isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petro ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mangantute bapak iki, wih. Aku wingi dintute 4 sasi opname. Ya, Tru? Sing iso ngobong apa-apa, apa rumahmu aku ora nggawe ember. Bathara Brahma metu guyang legane ngati. Mlebes banyune. Ayo sama meneh sing arep ngrubut karo Bako. Nek ora tak kayangane iki ndak dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggah ning kayangan wong tuwek ketayalan luwung Bagong sing ora truma ning kayangan. Metu jaba ora metu ulun bopong ning jaba. Ayo kowe bopong aku piye kowe Bathara Brahma. Bali meneh ki piye? Endra. Iki gak merucut ki piye? Apamu kapan kowe ayo? Lendange tak ketrok. Aku brojol dhewe ayo. Bagong sepeleke cah digdaya e. Nek mung digendhong e, aku digendhonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono rono kono. Pegel aku ana. Weh, yang mati-mati. Wah, Bagong gendong. Sadipun dilelampaning kayuwangan. Tadi namung sejatosipun menapa ing paduka dawuhaken menika tetep yektosipun namung badhe mbabar dhateng swasana ing mboten sae. Mesinipun paduka menika paring palilah dhateng Petruk Ambaya wujuding Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih Dasundi. Kakang Semar anggenipun badhe ambangun Karang Kadempel menika kuwatosing manah kula ngembari dhateng pangawaos ulun Kakang. Lah panjenengan menika senganipun nggadahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lah kok badhe ngembari dhateng pangawaos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuyut dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumuntun lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa boten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan. Boten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning Dat Kamurwengdat boten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamurwengdat tegesipun Gusti ingkang karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka Adi kula mboten mathuk tuwin mboten rujuk menawi badhe ikhlas menawi kayangan menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe manggi dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Narada Latrindawi dhateng para Jawata nggih supados ngunduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata kula mboten badhe ketayalan manggi Petruk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembari dhateng panguwaos ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badranaya. Nggih monggo ning nuwun sewu lho Narada tunggak waru tunggak dadap tegesipun menapa Kakang menawi wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu kula mboten melu nggarap kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel
Inggih Kakang Rata. Ha nggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadawu budhana kang padha sibuk. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling sila Pandhawaru binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh Ramadal Pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik penyarian. Aku wis metu nang repat kepanasan kok kowe jek keri ning Suralaya kok. Ngopo ya? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratingkah kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelemper Tangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sinan pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Ning kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Pelemper Tangga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotong karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Belang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe dumite mlayu kok. Apa meneh mung disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Heeh. Nututi lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya Runanggono magawe gelarira wang-wang bener kandamu Igong. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul ora mung menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatir, Go. Aku wis disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajali nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Ngapa? Kowe disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Bakti kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitung tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, sangat anggen kawula dadosaken jimat. Pulundra Brahma bakti kula kunjuk ya pitung tak tampa pangestuku Tampanana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Tru? Bathara Brahma. Wah, iki sing seneng sok ning radio. Lho. Sapa? Brahma Kumbara? Udu Brahma Kara. Wis kuno banget Igong aja ditokke to. Wis do lali kuwi iki. Kuwi jaman cilik-cilikan kowe Brahma Kumbara kuwi ora. Heeh ya. Pukulan Bathara Indra bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Kowe mau tak gendong kok merucut. Sampeyan ning gendong ming angas-angas kok. Ora serius mula kula grup
kula obah wae tiba terus mlebu melih teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Pukulun Bathara Yamadipati. Ha nek nika lha nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bukti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu ulun tanpa nono. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat. Sik ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewaning geni nek ora disiram kok ndak ora murup genine ade cilaka. Rasa aku wis jebul mbun aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Wigatosipun ngemban dawuh timbalaning Pang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertanggajiwa, Sekar Dipanirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangen. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang kemapan ana ing kayuwangan. Mangriyen to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Ngoten. Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Ngoten. Kok ora dikeparengake? Kok Hyang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipanirmala lan Pertanggajiwa. Niku ateges Hyang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi ganeping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Ning nek mengke bapak nesu, dadi manik maya wis ora nganggep aku kakangne. Petruk ora usah melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wangsulan, Ndra. Apa sing demongke Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe palimarmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah, ning Karang Kadempel. Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blok gegeku kesatulita, lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengen ora suwe le dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning Swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Mangantute bapak iki, aku wingi ditutuke 4 sasi opname. Ya, Truk. Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula pulun wangsul ben awamu. Yen mboten pulun wangsul, mapan tak cemplungke kawah condro di muka. Waduh. Gong, cemplungke kawah condro di muka. Ora apa-apa ndung adus kok awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka kuwi geni utawa neraka sing nggo ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok, kuwi nggo nyiksa wong. Aja. Ya ya mulai. Lho kok jare mulai to? Wis wajib tak paneni kok mulai. Rasa wedi, Truk. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing kandha sapa? Aku ngono. Lah nyata apa ora? Lah mbak aku mengarang iki. Kowe iki ngawur senengane ra. Kula mboten pura wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Ning gandeng panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten, Petruk. Isih gedhe palimurma ulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak, kula isin, kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali tegese wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Pertanggajiwa, Sekar Jambu Dipanirmala. Niku tok nggo saat bapak le ajeng bangun Karang Kadempel kok Pukulun. Jare wis disebul ndase.
Oh, Kang. Wah, Semar ki ngapusi. Semar ki biasane iso omong ngono lho. Gedhekke atine anak ning jane ora ana apa-apane. Ajare wis disebul sirahmu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem bicara Indra kok aduh mati aku. Waduh gedrabasan aku mati. Apa piye kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai ya ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kalah kok. Kok tendangane aja kok gawe bapak kok. Bapak-bapak piye? Ha terus piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Oh nganggo pikiran kok nek omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh para dewa iki terus maksudnya piye? Terus aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, iya. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Sing apa meneng wae. Trawat tratapan aku wajah. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tak tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen to ya uripku. Mati nang kene kok. Mburi kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Melayu matamu mburi iki lho jurang iki lho repat kepanasan ki dhuwur gunung dhuwur banget iki jurang arep mlayu nang ndi kowe yo nangis yen pangapunten Bu kula sing nyonaken pangapunten Petruk bali ora bali pripun mboten wonten dalane. Bali liwat papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipun lan perlen pertunggu jiwa. Walah. Iki adewe tekan omah isih diunek-unekke bapak. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak ki nek ngunek-unekke santen tenan. Bagong Petruk anak kongkon rang rampunge. Wis tak kandhani to nek aku ki kakangne Bathara Guru, kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti ora iya iki nggih pun Mbah. Mbangane kula wangsul tekan omah ming diunekke bapak. Wis kok modar ning kene ra apa-apa le. Mati cah loro diwujudi ya le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik terus. Ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe gek bojomu lempoh. Bojoku ayu ditinggal ya mane-mane man. Mane degomu mlocot ora. Kuwi senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo ngamati aja. Lah witekno wis ora ana dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut waton pasrah wae. Kene marganing pati. Yen manjenis manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suralaya. Peluputane titah sing wani geger Suralaya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka.
ing kene marganing patimu kowe Panakawan Petruk. Sapa Gong? Kancamu mbok? Kaya kancaku sing parkir nang Imo Giring kae, Nduk. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Ning kok gereng ya, Gong? Hah? Kok gereng ya? Buta kae le, hah? Buta. Lho sapa ya, Truk? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe engko nek dewane kalah kabeh, Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar mati meneh. Piye to iki kok ora ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasan dadak. Piye-piye kalah cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa kok. Yo! Petruk, kancamu aja. Ketarane? Engko iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok ndek kanca gleleng ngene? Mbuh aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Ah kok ana tepung ro kowe? Kowe iki senengane ngapusi tenan. Sapa? Nuwun sewu, kula niku bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngoten niku. Panjenengan kenal kali kula lho. Oh ladal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae mulane wingi pitik kuthuk kudu modar iki. Kok cokoti ya ora. Ora. Oh kancamu buta-buta kaya ngono. Medeni Truk ora. Iki lho ana buta teko Truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae ora. Truk. Aku ora mentala krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodari uduse to meneng to. Meneng sik. Apa-apa tok saut. Iki ben omong sik, engko ra dhewe jelas, ora apa-apa disaut. Lah kamu nih, aku medun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim Gong. Oh, wis rasa takoni paham aku. Sapa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum. Ora serial TV ora. Sama itu. Petruk, nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Diduduti awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Walah. Begawan Salontara. Iya. Aduh. Nuwun, Pak. Bapak. Iya. Cerek ngopo?
Jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Petro. Kok iso dadi Petro ya? Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Lah terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wo, mula pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen dopeni karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jim saiki dadi dewa. Wah, bajigur iki. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Lah terus aku, kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Sepada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. oh, tepung aku karo Asih. Asih Prana. Marse apa Asih? Nek Marse tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apan aku bapakne Petruk, aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak, sampeyan pun ngerti kali penangise ati kula. Petruk, kaya aja wedi, kaya aja kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo tak singkirke aja melu-melu. Ayo, amuk ora mata, saya mlatai nanging padha-padha. Ayo, di tunggale resane adik. Andek monong sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo 3.000 entuk anduk. Rumangsane nyepelek karo Panakawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya mula dipati nganglang jagat. Ayo, sledul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ora. Aku ki mek ngomongi kok ora medeni ya ora, mek ngomongi. Heeh. Mek ngomongi. Wong urip nang donya iki dibajeke omong kosong. Omong kosong ora. Ayo delok bapakmu lek gret kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut ra karo-karon galuh. Wah, seneng. Ayo. Demo kencang warudayang mak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandharwa Raja Bali wonten dawuh Pikulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sangganing para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan pendelikan awit wedi kawan pengamu ing Salantara. Iya. Manah kula namung boten mentala kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikara dening para dewa, wekasan kula kedah mandhap lan belani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal muntap. Inggih. Mula ra jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita.
Petruk ki anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng kaya ento kita mbailani karo Petruk Kantombolong. Ya mong ngene ya. Gandharwa Jabali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti, kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Ulun. Sartane Petruk Kantombolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada. Ulun jarwani jati ning lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pakartine Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak pejagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar. Oh ngaten Bu Ulun. Iya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang Marcapada, bali marang Karangkadempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinan prayitna ngati-ati malang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Iwang Jagadgiri Nata. Nggih, ngestaken dawuh Bu Ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Ulun. Ya, ya wis karya slamet ya Petruk. Bali nang Marcapada. Nggih, ngestakaken dawuh. Kita ki nek ora gawe geger ngawal ah. Napa e, Gong? Jarine tak tarani Rafiae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo tenan. Dewa kok digawe wirang. Ulun ki pujangane dewa lho, kok setute ditaleni Rafia. Mula mabur kok bali medhun meneh. Ah, upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar ta iki. Gong wis, Gong. Mengko gara-gara meneh. Kowe iki pedhot dalan iki terus angel lho ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis, ngono wae. Aku taleni ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo bakal. Ayo, ayo tangan yang apa kowe. Wis to Gong ndara rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung perkara. Buta Pandhawa tata gati Wisraya Syong nyoma wingis-wingis tuta mangolir gua sela mangling tuta mengolir gua sela mangling Petruk Dalem, Pak. Bagong Dalem, Pak. Wis bapakku. Ora mengaku kok. ya ora apa-apa Petruk wis kowe bali kandha karo Semar apa sing dingendikake dening Iwang Pikulun Narada aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Iwang Pikulun Jatimurti Jeng napa malih Pak ketemu kali kula niku kangen kali bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun kayangan Petruk Wah, kok malah diomongke lho. Liya dina mesti ketemu mbuh pirang abad pirang atus taun meneh mengko aku iso ketemu karo kowe Petruk Nyuwun agung mugi ngayomana marang praja ing Ngamarta saisinipun Koko Prabu sawetawis lenggah wonten ing praja Ngamarta rayi paduka ngaturaken pasegan panakrami Koko Prabu Yayi
Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ing Ngaraka Indrawati. Atur udyastawanipun ing Ngaraka Kewala kula aturi nampi kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan Koko Prabu. Kresna kakangku. Aku ngaturake basaku katura. Perkudara tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Sena. Yo tak gegem dadiake jimat Koko Prabu katuturan pinarak ingkang langkung sekeca. Ya Arjuna kaya wis ora penak. Praptanipun Kakang Uning Praja Ngamarta Dimas kadangipun Kakang Yayi Madukara. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu sembah bekti kula kunjuk. Yayi kembar tak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Kebat Tampanana. Iki kula pundi nggo jimat? Niki kula pundi nggo jimat arepe Koko Prabu. Yayi. Sumeng panggenipun ing Ngaraka ngabiyantana Paduka Yayi Prabu Jumbuh. Kalanawala ingkang sampun kula tampi bilih kelenggan sak mangke. Paduka Yayi Prabu kepareng amiji sowanipun ing Ngaraka Indrawati. Wonten menapa Yayi? Mugi hamba bareng ingkang sejati tumaping Ngaraka Indrawata. Kula nedya midhangetaken ingkang tetela sabda pangandika Paduka Yayi Prabu ing Ngamarta. Koko Prabu wonten timbalan. Wale-wale menapa? Estunipun anggen kula ngrawuhaken paduka Kanjeng Koko Prabu amboyongi wonten Praja Ngamarta. Sayekti namung badhe munjuk atur menapa Koko Prabu sampun ngawuningani dhateng pawarta ingkang sampun sumebar warata. Babakan menapa? Mboten sanes kejawi namung Kakang Semar Badranaya inggih panakawaning Ngamarta wulu cumbuning para Pandhawa. Umbyake kathah aturipun para kawula sami leraosan bilih Kakang Semar Badranaya nedya miwiti ambangun desa utaminipun Karang Kadempel. Koko Prabu nyatanipun Kyai Semar minangka dados pamomonging para Pandhawa. Bebasanipun Pandhawa sak mangke saged mukti ngawibawa Nyakrawati mbau dendha wonten ing Praja Ngamarta menika ugi krana panggula wentahing Kyai Semar Badranaya menawi ngantos Kakang Semar darbi gegayuhan ingkang kados mekaten mongko para Pandhawa semunipun muta tuli ing kawontenanipun Kyai Semar mangke doh nyono cerak nyono kathah ingkang sami mestani Pandhawa sak mangke boten nedya males dhateng dharma bektinipun Kakang Nayantaka Koko Prabu. Yayi pangandika paduka mekaten menika kala wau apan kepara nyata lan saestu linadan Semar menika namung derajate ngaceplik. Semar menika namung panakawan nanging ageng lelabetanipun tumrap para Pandhawa. Mila menawi wonten krentek diambe bantu dhateng Kyai Semar Badranaya kula sanget sarujuk miwah rumajeng dhateng kersa Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Kresna kakangku. Werkudara piye? Ngendikaning barep mau pancen wis arembug karo adimu Jodipati. Lan aku wis maturake akeh lawan barep kakangku. Ya senadyan dina samengko Pandhawa wis mukti ngawibawa minangka dadi satriyaning Praja Ngamarta. Nanging aku matur lawan barep kakangku tak jaluk aja nganti lali marang labuhaning Semar. Aja nganti lali marang apa sing wis ditindakake dening Depol ya Semar Badranaya. Bebasan ibarate sikil dienggo sirah, sirah dienggo sikil, kabeh dilakoni kanggo kamulyaning Pandhawa. Mongko Semar ora nate darbi milik apa-apa. Semar ora daluk leliru apa wae tumrap barep kakangku. Mula wis jamak lumrah yen to Semar duwe gawe Pandhawa ora bakal keri. Pandhawa nedya sabiyantu lawan Semar. Mula rawuh Kresna kakangku negara Ngamarta. Sejatine wong bakal dikanthi dening barep kakangku tedhak marang Karang Kadempel nanjihke marang kahanane Semar. Yen pancen Semar butuhake Prabeya yen perlu aja metu saka Semar nanging Werkudara Janaka kembar sago nambak kekurangane Semar ora bakal bangun desa mau. Kresna kakangku. Kresna sinayang manggulung mintonaken Dewi Kramanira
kang mitiraning asta ing Yayi menapa aturipun Werkudara menika kala wau jumbuh kan penggalih paduka apan boten klentu Kaka Prabu inggih aturipun Werkudara menika kala wau amakli dhateng aturipun ingkang rayi Ngamarta menawi tetelo mekaten benjang ngentosi menapa sak menika ngentosi menapa monggo dinten samangke dipun gelak lampahipun prapteng Karang Kadempel monggo Kaka Prabu kula kantun nderek Werkudara Jokeri yo aku nderek Kresna kakangku semono Janaka luwe-luwe si Adi aja nganti keri sabab Semar lan anak-anak iki ora tate pisah lawan Arjuna Kaka Prabu menapa dados dawuh paduka badhe nglestaken Negara Sedewa Ayatana tindak ing kadangmu ing Ngamarta prapta ning Karang Kadempel sumawi Kaka Prabu kula dherekaken monggo Kaka Prabu kula dherekaken monggo Kaka Prabu serangan kanging rayi Ngamarta Werkudara nggih yen ora nitih kreta utawa titian liyane Yai Darmaji gendongen supaya enggal prapta Karang Kadempel. Lah kok tekan semono nggonmu mikir, upama aku kuwi gelem dadi dewa, upama aku gelem dadi Jawata ning kayangan, mestine ora kowe sing dadi ratu ning kayangan. Mengeneng loro antaraning aku apa Kakang Teja Mantri ning kowe mesti pendak-pendak ngluputke dulurmu tuwa pendak-pendak ngluputke aku niatku rak mung kepengin bangun desa iki ada parane saka Kayiwangen aku malah tok senggo areng ngembari marang panguwasaning dewa kuwi terus aku kuwi apa coba aku tak takon aku kuwi rumangsane mung titah wong dene ana sing ngelokke yen to Semar kuwi titi sing Ismaya monggo aku ora rumangsa dadi titi sing dewa lehku dadi menungsa ya tak lakoni kanthi ikhlas aku mung kepengin duwe niat apa pancen adiku lanang ki isih eling karo kakangne apa ora ing atase aku ki mung ngilih utawa kepengin njaluk wujuding kembang saka Pelempertangga Jiwa lan kembang saka Jambudipa Nirmala mongko kembang kuwi ora saben-saben ming pisan nggone tukul ning bola bali merga Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kuwi pangananing para dewa saben ngembang tukul dadi woh kuwi dadi daharaning para Jawata lah kok dadi aku ming nempel pisan wae malah mbok arani sing ora-ora malah mbok arani sing werna-werna dikira aku ngembari marang panguwasaning dewa mbok anggap aku pengen dadi ratu ning kayangan wah ora guru ora Manikmaya najan uripku kaya ngene iki aku wis urip tentrem najan uripku ming sarwa sekeng aku wis kepenak nang nyatanipun Kyai Semar utawi Kakang Ismaya nggadahi sloga ing kados mekaten apa aku kleru apa aku luput yen aku kuwi tilas dewa kepengin iso ngrasake kanikmataning kadewatan srana aku njaluk sekar Pelempertangga Jiwa lan sekar Jambudipa Nirmala apa aku kleru apa kuwi ngurangi kayamu apa kuwi ngurangi derajatmu apa kuwi ngurangi wibawamu ning Kayiwangen lah nek kowe duwe pakarti kaya mengkono kuwi janjane ora kok perkara aku njaluk sekar Pertangga Jiwa lan sekar Jambudipa Nirmala sing marai wibawamu asor ning merga gedhoanmu merga kelakuanmu sing kaya ngono kuwi kowe wong cetil kowe dewa sing ora iso andum karo kulawargamu kowe Bathara Guru ora sah dadak kopian gunem tanpa guna niatmu piye Kakang Ismaya aku mung kari manut apa pancen kudu taker marus mulang tatu wah lah kok kaya ngono ucapmu kowe karo aku ki sedulur kowe ki adikku ya nadyan derajate beda apa ora sawu dinu ning atase ming perkara kaya ngono lah kok dadi kowe saiki sugal ucapmu ora nganggo tata krama ora peduli kena tau pamake lamun Ismaya isih urip ana ing jagat ora bakal langgeng Manikmaya nggone dadi Nalindra sarta ora bakal tentrem nggonku dadi dewaning para dewa mangreh para titah ana ing Janaloka mula wektu dina iki ora gelem ngurungake kersaning Kakang Ismaya
rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh setan alas kowe. Waduh. Bapak iki biasane sabar kaya dadi kaya ngono ya, Tru. Wah, kok Bathara Guru kok diuncali sikil untung iso endo. Sandale ngenengi ndasku kowe. Sandale sapa? Sandale bapak penyakit tenan kok. Monggo tekleke. Walah kowe. Kiye apiye to lagi kiye antil sisan kowe. Wis ngancing iki. Wis piye kae? Wis men, nek cara aku nengke wae wis ben. Wis engko menang sapa? Didelok sisan tru. Bathara Guru karo Semar ki digdaya sapa? Nek digdaya Semar kowe karo aku gleleng tru. Ha wis karepmu gong. Ayo. Nomo sidam skaring bawana langgeng mula ta mula kayiwangan hawa panas ingkang kagila-gila jebul manik paya nerak pacak nerajang perbatan Ismaya ora bisa meper mubal babaling kanemurkan putulun sakarone padha sirepen kamurkan kita putulun. Manik Maya nggih wonten dawuh pukulun Ismaya kula ingkang mestine sira kuwi tinemu werda nggih kita tinemu tuwa kudune bisa meper mubal babaling kanepsut Manik Maya kita ingkang tinemu taruna aja gampang kebrunget marang panyakra bawa ingkang boya bener Ismaya kuwi wis nerima tansah nampa marang apa ingkang dadi kewajibane nggone urip ning alam padang minangka dadi pamomong. Lah kok dadi ming kepengin wujuding sekar pelempertangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Teka kita malah ndakwa kelawan Ismaya ingkang ora-ora. Sinenggusi Ismaya bakal ngembari marang panguwasaning para dewa. Manik Maya lamun nduk nalika semana kita kuwi ora tumbak cucukan kelawan pukulun Bathara Tunggal ya wong atuwa kita sayekti ingkang dadi nalindra ning kayiwangan dudu kita nanging antraning loro Semar Upawata Teja Mantri nanging gandeng kita ingkang sak temene duwe niat kepengin dadi nalindraning para Jawata pekasan kita adul-adul kelawan wong atuwa kita Sang Hyang Tunggal pekasan Ismaya lan Teja Mantri kudu nandhang papa cintraka kaya mengkene iki merga saka pradul kita lawan wong atuwa kita apa isih kurang nggon kita nyengsarake kelawan kadang-kadang werda kita Manik Maya. Waduh Truk ana cah cilik gleleng ya Truk ah kok gleleng misah Semar karo Bathara Guru ki Semar ya ndodok nglumpruk Bathara Guru ya sedeku sapa Bagong ki ngawur ora. Sapa ae? Sang Hyang Menang. Kelas pira? Kelas pira jenggone kuwi? Kayak dewa. Masa? Kayak ki dewa. Ah kayak ki. Iki suwes ora. Kok ngono iki dewa? Waduh ya. Landana nek kae nyemelangi tenan, Gong. Awan ndodok nang kene. Oh iya.
Rasah nyuwara. Ora. Mau nyuwara ditenono kowe mah disotke. Bagong iki pancen setan ora. Dengkulmu kowe ora. Nggih Bu kula sedaya kalepatan kula diagung pangaksami. Paringna sekar pelemper tangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Aturna marang kadang kita Ismaya. Inggih Bu kula. Kita bali marang Kayiwangan. Lamun kita ngiri godha kapaning Semar, aja takon dosa ulun ingkang bakal paring pidana kelawan jeneng kita. Inggih, kula istakaken dawuh. Kakang Ismaya monggo klaturi nampi sekar menika. Guru aku njaluk ngapura. Nek ana luputku ya guru kula ingkang nyuwun pangapunten. Sasampunipun kula ngaturaken sekar kula nyuwun pamit. Sing ati-ati, sing ati-ati. Ismaya. Ismaya, kula wonten dawuh. Nyata nadyan wujud drajating Panakawan nanging kita lantip panggraitane. Teka kita bisa weruh kelan kahanan ingkang saknyatane. Nggih. Sekar pelemper tangga jiwa lan sekar jambu dipa nirmala. Iki krana uncating dewaning Boga Sang Hyang Pikulun Bathari Sri ingkang mapan lan cumandha ana ing Kayiwangan dina samengko wis kundur marang Praja ing Ngamarta. Mugi-mugi sageta mandi ngendikanipun Hyang Ibu kula nasih prana. Den marayana semurire seka balik titiyane Kakang Semar aku ingkang sowan. Matur nuwun Den. Ndara Punta Ndara Werkudara. Ya Semar. Iya Kakang Semar. Enten apa? Kabar sing tak tampa Kakang Semar bakal mbangun desa. Nggih. Apa pancen bener mengkono? Nggih, leres. Malah niki pun kula miwiti srana kula wis entuk syarat srana. Syarat sranane apa Kyai Semar? Wujudipun sekar pertangga jiwa lan sekar dipa nirmala. Kuwi apa Kyai Semar? Niku sesingidanipun Hyang Pikulun Bathari Sri dewaning Boga sing sawetawis ninggal Praja Ngamarta ning para Pandhawa boten sami tanggap. Namung sak mangke sampun kundur wonten negari Ngamarta. Mengkono Kyai Semar. Nggih. Yen to pancen mengkono aku ngaturake panuringking tanpa pepindhan Kyai Semar. Ya. Petruk ngapa? Matur ngersanipun Bapak Semar. Iya. Sewu lawatan diagung pangaksami. Ora dadi ngopo. Amit ngaturaken tebah Siti Sekul. Binuntuling kron klopo. Apunten bila wonten lepat kula nggih krungu jatur sanipun Bapak Semar. Iya nggih wis. Nalika semanten kula jagi wonten tapel wates. Tapel wates ngendi? Karang Kadempel. Dumadakan mboten kanthi kanyono-nyono, Pak. Nang apa Petruk? Wonten buta ngamuk punggung Suratamtaha Nirbaya Nirwikara goleki sampeyan jarene endi Semar gerak-gerake
sing jeneng Semar Badranaya Werkudara Janaka aja kaya bocah cilik. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lerkin sanging risang mawe gandrung ladala sapa Raden Janaka peranganing Pandhawa kowe sapa Degya kala Jajal Werka ya ana wigati apa dawing dewa kudu mangan daginge Semar pecah siramu ayo kaya udu buta to kan. Wong kudune tandung tang tang ndundun tandung tang tang ndundun tandung tang tang jleng dadah nek guntak kok ngene kok tang tang ndundun tang tang ndundun kok ora rampung-rampung. Kaya ora ngerti budaya. Kaya ora ngerti jem-jeman. Oh, randake Semar ora. Geger, Pak. Oh, iya. Ndara Werkudara Janaka kalah. Pak. Oh, iya. Ndara Janaka karo Ndara Werkudara kalah. Terus iki mungsuhe sapa? Butane gedhe banget. Ngamuk, gulung-gulung kaya ngono sawah tegar rusak kabeh. Wah. Ham. Oh, demet ki. Turu to. Bagong gugah bapakne digetak ben mangkel aku wis kaya ngene kok malah turu Petruk butane ndi kae lho tak deloke Semarika ten mrayitna semuriris seka balik titiyani gandayani buta kae ora galak Ndara Werkudara dicokot Durjanaka dicokot ora galak iki. Kae mungsuhe Sinuwun Puntadewa. Terus Sinuwun Puntadewa kon nyembah buta kae. Kon pasrah pati urip. Mengko rak
buta kae kalah. Apa iya, Pak? Domongi yo. Dawi bapak, iya Petruk piye? Ken perang. Sopo sampean? Aku ora iso perang Petruk. Sampean mboten perang ming cukup lenggah terus buta nika ngamuk disembah. Aku nggih. Pun gawe selak adem mawon.